Sing ngerti bab perkara kuat lan orane tenaga iki ya mung awake dhewe. Ora iso pandengane, Cak Kirun, kowe nganggo caraku, kowe kudu ngene. Ora iso wong kesehatanmu karo kesehatanku kuwi beda, kekuatanku beda. Sadurunge vaksin kuwi teka, ayo awake dhewe rek duwe apotek hidup. Oh nggih. Duwe apotek hidup, apa meneh nek daerah Gunung Lawu kene wis to. Ya to. Kula nderekke panjenengan mulai tahun 74 76 sampai sekarang. Ya, mongko saya mengikuti perjalanan sang empu paripurna pedalangan isi Surakarta, sang maestro Ki Haji Mantep Sudarsono kuwi leh niti karir wis Surakarta teko ndiang laris kok ya kaya ngono. Heeh, terus Mongko kula ngitung nggih, nuwun sewu niki di puncak karir tidak bisa melawan takdir. Ya, duka karena itu garisi pangeran kados sepisan Mas Gombloh di radio kebiar itu di puncak karir. Artis Jakarta Olga Saputra. Ya, di puncak karir Mbah Surip. Di puncak karir terus dulur lanang. Ya. Tegal di puncak karir. Sing ketok mawon. Dagelan Mas Gepeng, Mas Basuki di puncak karir. Terus wonten melih yang barusan Didi Kempot. Mas Didi Kempot. Ya. Ingkang pungkasan Mas Seno. Ya. Nah, khususipun wonten pedalangan untuk menjaga keseimbangan antara kesehatan dan karir menika janipun menapa? Penyanke mergo ya walah wis cara di puncak karir ku wis dek ngen-ngenane kae. Kok awet ngampe sak brene. Kenapa mergo kuwi? Batinu kok ora mati-mati mesti arep ngono jenmu. Ya saru to nek ngomong ngono. Iya, nek jane batinu ora ngono. Oh, ya ora. Ora. Aku ki mung resepe Ki Haji Mantep Sudarsono ki aku nderekke mulai Mbak Yu wis. Mbak Yu Sri Suwarni danyange kene. Mbak Yu bar kuwi ganti Mbak Yu loro. Terus sing terakhir iki Cangkemmu sak roh kue ping 4. Apa resepe mergo sampean kulino mlebu naipan ping 8 kuwi. Iso awet kaya ngono. Engko ndang dalang-dalange takoni ngono nek tananu. Lah marake sing mbok sawang ki ming sak weruhmu ya ta. Mula saking menika. Ngene Cak Kirun. Aku ngomong dagelan apa ngomong tenan? Serius. Serius. Nah, ngene lho. Dagelane aku ae. Heeh. Engko nek ngono melok dagel engko ndak kualik. Ngono, serius sakniki. Ya. Serius spirituale sakniki pamane Ya. ngoten. Iki Ngene. ilmu kok nggih. Nek menurut aku Cak Kirun, Siap. Aku ki ora nganggo jopa-japu apa-apa ya. Nggih. Aku iki mung percaya diri. Isaku aku ki seniman dalang, isaku mung mayang. Aku kon apa-apa aku ya moh. Nyambitane aku kon majul ya ora iso, kon dagang ya ora iso. Isaku mung dalang, ya ta? Nggih. Wis. Nek wis ngono, Cak Kirun, wong Siap. maune rung iso apa-apa kepengin ajar mayang. Engko nek wis iso mayang, engko kepengin payu. Engko nek wis payu kepengin laris. Nggih. Engko nek wis laris tenan mempertahankan larise kuwi kira-kira awet apa ora. Pungkasane engko nek larise iki awet, lah engko nek njaga awak kewarasan piye? Iki lho. Sing angel dhewe mburi iki lho. Meminit kesehatan itu bagaimana? Nah, mulane Cak Kirun aja nganti iki sing ketok mata wae. Pamane ning panggung seneng sabetan ya. Seneng sabetan ki ya sak madya wae. Der wong keplok guyu ger wis. Leren. Aja dijejel, aja diteruske. Penonton ben kurang. Pamriya basa ben gen nanggap meneh. Ngono lho. Diwit-wiwit tenagane iki. Sing ngerti bab perkara kuat lan orane tenaga iki ya mung awake Dhewe. Ora iso pandengane, Cak Kirun,
kowe nganggo caraku. Kowe kudu ngene, kudu ngene. Ora iso wong kesehatanmu karo kesehatanku kuwi beda. Kekuatanmu, kekuatanku beda. Ngono lho. Winates terus anu wis duweni kekuatan dhewe-dhewe. Si A ke ukurane klambi L, si B S, si C A. Nggih, pamane sinden. Sinden ki niki M. Puji. M. Pujian iki ukurane M. Terus Nur ki L. Terus apa ki Eka ki S. Dadi nek apa ki pujian iki M ya aja diwehi S. Ngono lho. Kok engko ndak brabas ya. Engko nek Nur ki L ya aja diweni M. Mergo M ki nek campur L ki ya ML. Ya ta? Ya. Lah engko sing S ya aja diweni L. Engko nek LS losdol. Lho. Dadi nek M ya aja diweni S. Ya. Dadi duwe ukuran. Niku janipun kula nggih dituturi. Ya. Tuturi kalian para pini sepuh. Karo kejaba kuwi, Cak Kirun, ya. Ya iki sisan gawe. Senadyan to bakale kuwi ana vaksin sing kanggo nulak utawa nggo mateni karo corona utawa covid mau. Sadurunge vaksin kuwi teka, ayo awake dhewe rek duwe apotek hidup. Oh nggih. Duwe apotek hidup apa meneh nek daerah Gunung Lawu kene wis to. Ya to? Kunir. Kaya to kunir puyang jahe sak piturute kuwi kena kanggo tamba nggo ngawekani awak sehat ora kandel. Kencur. Aku ya kencur. Sak bendina aku iki ngombe godhong kates rak sepele to. Sepele tur ya murah. Heeh. Kuwi pertanyaane. Wis. Ora kandel. Kae Bu, gorene Bu, godhong kates ku Bu. Dikok gorene tak ombene. Lho. Lah mayang ini kudu ngombe godhong kates. Niku jane wonten tembang Jawa rak suwe ora jamu godhong telo suwe ra ketemu yen ketemu aja gawe gelo pelok kenan yen pelok ra enten iya pancen nyata kasiate jamu Jawa iki gawe Karno Kade ya seragen padane rewel ayo nggih makane to nek M ki aja wene S. Aku iso omong pancen nyata kasiate jamu Jawa. Sik, larasmu iki pasno sik. Berono iki sing kleru kuwi gamelane kok. Gamelan apik ngene kok. Wis modaroron karmu. Nena. Nah. Ayo Mas, jamu Jawa Mas. Lali. Godhong kates. Kurang dhuwur. Godhong kates. Aku malih tularan Jamil to. Sik. Molu monem coba. Sindene iki ora apal golek. Godhong kates bisa gawe etes. Cabe puyang awak mriyang bisa ilang temu ireng tanggo lara weteng sirah puyang ati susah dadi seneng atas kula waras bisa gawe bregas jamu Jawa seneng atas kula waras
percaya to anu Abah Kirun. Ya nggih. Lho rupane ijo ya apa. Gondong gandul. Lah iya godhong gandul. Ngombe iku kaya ngene. Lah esuk sore. Dongkat. Ngombe pahit ya ben pancen ya. Lah ora enak-enak. Nek riyen dongkates gantung. Heeh. Sing gandul nika. Nggih, ya jan seger. Iku nang weteng bayuh. Nang entut. Mlebu weteng krempek-krempek. Mula jan lega tenan kae. Mula sing ora ngerti nek darane aku nganggo jopa japu apa obat apa kula niki nun sewu jamu kula jamu Jawa godhong kates Bisa gak dietes. iya Terus terus puyang awak mriyang iso ilang. bojoku lah ya ahli jamu-jamuan to Nggih. aku ki sok-sok nganggo apa kuwi sledri ya sledri sak tekem ngono karo apa kuwi dicampuri meneh bawang digecek Rasane